Agapi tungkaping pusaka-saka Bathara ing Waluya iki kang awujud tirta panguripan kuwi kanggo sliramu kaki kadhaca aja sulang ora ketang ngono kaki sing ijo maneh kaki sapu cahing ukir martabang sumirat keneng sorot ing surya migolan kuno terus ditang Gatut Kaca menggita halo Kantoko kaya udine Semar anu Pak Semar Kantoko diusah melek wah masih ora jamak lah entek iki lho diusah dadi Doro Permati terus sing wangi Doro Permati usah dadi orang wangi usah balik sing wangi ki mau sejati iki Doro Gatot bos wis tempel dulu wis tadi meja dulu nyempel nyekel tempel iki sing cedhongan sing jenenge Ndara Tasena iki. Oh, kadang mudhate Ndara. Iki kudu dipradulke perkara iki mau. Sik tak sawang-sawangan duan ku kok gayem men iki. Niki wau kumpulan asing arisan. Iki lalap sesuk piknik. Sasi iki lho. Niku ben sasi 50 dipotong 40 khususnya. Nggih, jenengan lagi nderek pripun? Halo, iki lagi entuk telu. Mungkin jenengan do beli sok minggu piknik tenan. Nggih, lite gerobak. 10.000 tekan iki. Sak matur. Lah, apa sih? Tarik. Gatel lah. Dibuka, diwaca. Si sapa mau? Karen nyadar dari buka. Ah, kalau waca untuk tulisane ning kene ora iki.
Kok bodo wis kuning kae iki. Setyaki ngangge godhong wis kuning mlipe. Setyaki ya wangi lagi kesaut wis motong mripatku iso dadi ireng ngono kuwi. Ayo bro. Otosena kudu ra jamak. Prabu Bopo Narawasura yen ora enggal tak ewangi kok kepiye dadine. Oh, dadi kowe condong karo wong Traju Kresna. Wis sak mestine jalanan uga Putra Nata Dwarawati. Ngono ya. Soale pamane. Iya. Pamane. Kowe wong tuwa. Wong tuwa kuwi bisa milah lan milih. Raidep Kowe penem. Raidep Dia pasti kau marang kahanan. Kami dia pasrah kowe mangkul. Kowe iki berempat kudu bisa nyawang. Kowe iki duwe kuping kudu bisa ngrasake. Ning yen jiwa kasatyamu. Nggih. Wis ora samenceng iki dudu urusanku. Antasena. Kok dudu perkaraku iki to? Kakak dari bocok kuwi bobote kanggo duduke adil, ngerti ora? Yen nganti ora apa-apane karo Kakang Gatotkaca. Ya to, wis tok pilolono kuwi. Mungsuhe Antasen. Wong tuwa iki wis bener wong iki. Ayo, maju karo kalian.
Daramu Antasena mau mumpung sapa? Daramu Wesampura. Wis pengawasi mau piye kan? Kali. Wesampura, berapa muda piro? Kira kok nyadar di sing doli laki-laki mau lho. Kok berapa? Oh, balik. Mulane kok ana catetan bumbu. Tapi sing ngewangi kari dhewe iki mok jenenge kretek endi? Prabu Kantak Nyono. Oh, Kantak to kretek. Ah, sik. Ilang. Melet. Mas. Iki kleru bakal dilat-ilat udah. Kok lagi? Kantak Nyono ya. Tak coreke wis sing kleru mo. Wis, lepel. Ayo mejo. Kan mejo aku pun nek mejo sih. Garek matane kira sapa nyekepel kok keru. Iki sing kutuk Petro. Lah sing kutuk sapa? Malah sing kira iki kono. Iso karo temu. Kutuk kok reset. Informasi. Pasur widul. Mari patuke. Wis. Dadi Dara kretek iki mau. Krantak Nyono iki. Nek musuh Dara Antasena ora hebat. Ora hebat. Kudu digoleki musuh sing tanggunge. Aran ana Dara Werkudara. Yo ben tanding kok. Boleh ya? Nggih. Dolo wis rene. Kan kene. Boleh trisikan. Trisikan. Anake Semar iki sing kira siji wae. Gila iki ono. Lah tak kira kuwi grup-grup mantuk nang isor. Rene lah pinter kok. Gue tetap boleh diwenehi. Lah kalau lu maju sing panjenengane iku kok ora aja dilapori kok. Ya jirep lho. Ya terus tak jajan foto.
duwe hati-hati sambil posisi aman. Jalur yang akan dilewati jangan di tempat aku kandang nonton. Nah, Ora kodo-kodo ngomong bubut iku. Doro, hati-hati bareng mantun. Posisi. Terus menapa sampun kelampahan kanca bakak peperangan antawisipun Kemputra kalian Gopona Reputra. Sampai buri-buri. Nah, terus keren-keren niku wau putra paduka sing setunggale Ndarantasena. Iya. Lah kok diajar kalih kretek bacem wau. kretek nyono, Kretek nyono. Ora kretek nyono. Terus di. Mang nesu. Mosok anake diajar ora nesu. nggih, nggih. Wis mosok anake wis dipira wong sono. Ora diwangi. Bukan posisi. Iya, bukan posisi. Wis matur. Matur, hati-hati. Wow, wong iki sumbar-sumbar. Wakmu nang kene. Ya. Kosong kok kebuka jenengan. Tilok-tilok wae aku sabar. Posisi garangku iki lagi poso Itu dikek. Musik kok musik. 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 Anu Den, posisi di bawah niku. Posisi mboten ning ajeng arah pecah kok. Ning Kartakana niku mah dikarep dikalono. Engko nek wis mati. Engko si bojone si Arimi karo nyoko tak pek bojo. Gambon ku sing garane nyoko lho. Aku wis ngerti. Bukan duman. Percaya aku. Iya, jangan kau lho, aku dipek bojo. Kurang cedak. Ora sido selamat kowe. Garane penjenengan Kantor luwe ora gawe nesune ndaro. aja tidak bojone Kartakana. Wis kelakon apa turu? Derek cukup. Lagi arep yo wis duwe. Ayo sapa ngerti? Ora darahmu ora ora. Nggih. Kemar yo wis. Niku Prabu Kartakyono niku ya dene ngeman dateng sampeyan. Posisi. Satriya Posisi. gagah desa. Iya. Wong dosa ora iso. Prabu Kartakyono ngajeng ngajari sampeyan doa. Jangan sing dilewati kok. Iki kok piambak iki to. Iso kae. Iki iki nang ngarep. Jangan iki kok atur posisi. Nek malah biasa lho. Ayo kecamu entek sing ora repot akan kowe. Ngatur iki kok jalur. Sing salah ki kowe. Coba kene nang ngarep. Kamu nih piye? Iku. Posisi. Benere piye? Terus orang lajeng diajari basa alus. Mau ki ngono kuwi aku nyontoni. Iki